rias penganten. Oh iya. Sing kepareng nyekar sapa? Coba Mbak Tatin. Ya. Ayo jumeneng. Ya. Ora gumuruh to, penabung pisan wis biasa kok sak. Lah napa? Sekulina weruh ya? Hah? Sekulina weruh. Ah, cethu. Dadi wis nganu. Lemes. Iya. Termasuk dalange ya lemes wis ya. Wis lemes aku wis. Wis ora ndek gairah. Iya. Mangke nek karo Mbak Krisna Ora masalah kuwi, kok njur didumuk jenenge kuwi. Memfonis ora. Maksudnya sing baru kan Mbak Krisna sama Mbak Nuning ya? Iya Mbak. Mbak Nuning ki malah persis kowe lho. Hah? Mirip Pak Suryane. Iya apa? Oh, nana tak matur lho kok kembarane Tatin kok. Duetke apa piye? Rasa kowe dhewe sik wae. Lah ngapa? Tenan aku ora ngapusi. Iya. Ben cetha ngono lho njajal kembar tenan ora. Nek kuwi ora, nek kowe karo ki kuwi ora kembar ning kowe kembar. Karo? Cangkemmu jembar. Masa ini jembar lho. Jembar wae kok ya. Iya. Ora usah dadak merajuk-rajuk to. Kowe senengane anggere dilokke masa semene jembar lho. Lah ya wong kaya ngene kok jembar iki. Wis ora karo kata-katamu aku wis ora kegut. Aku tuh enggak bikin kamu kegut. Kegut ki basa Indonesiane apa? Lah mbuh apa? Oh. Lah neruske kok. Heeh. Yo, ora perkara Mbak Krisna ning yo kabeh ki nek ana pemandangan baru, suasana baru ki dadi ya. Iya, suasana baru yang datang sekarang Mbak Krisna gitu loh maksudnya. Nah, sesuk ganti meneh. Iya, silakan. Sesuk ki sing tak jak sinden warga laras ki papat. Sapa kuwi? Sing 5 anyar. Ngono dadi pengrawit ki sigrak-sigrak. Lah pengrawit ki nek sindene ajeg mung nglentruk wae. Nabuh karo mek ngene iki. Ana sing nabuh rancaan trok. Engko nek nglilil trok. Ya mbok ganti pengrawit barang men sindene ra ngantuk. Ayo sih, Ngono lho, ora. Iki usulmu lho. Lah, nek nganti kowe disengiti pengrawit sak karepmu lho. lah lek sinden oleh ganti kok pengrawit ra entuk. Ora apa-apa kok pengrawit men ajeg iki wae sindene sing ganti. Oh, ngono. Ha iya. Ning kowe tetep melu. Lah Ayu, terus Prastiwi, Elisa kuwi tetep melu. Mengko bosen weruh aku. Ya dikum. Dikem kaya bal bekel wae dikem. Bal apa? Bal bekel. Tak kira bal beto. Apa beto? Krunguku bal beto. Beto ya apa? Ya bekel kuwi mau ya. Ayo nembang lali janjine. Ning arep dikaya ngapa ya sok ditakokke soalé nganggere aku teko ning ngendi papan ngono wis ana penggemar mara ngono kuwi Mbak Tatin nderek mboten. Iya, wonten. Mbak Elisa wonten, Mbak Ayu nggih wonten. Wonten. Iya. Ngono sing ditakok-takok iki ya Mak. Lah iki sindenmu do pamit do nendi? Sing siji ujian. Ya, ujian kampus wis ora iso di apa jenenge iki ora iso dipenggak. Mongso ujian mau Pak sapa Pak Lurah mentel wis ora dadi lurah saiki no. Iya. Ya mamitke putrane Mak Si Ening ya ora iso ndene mergo ya sibuk kuliah. Ya. Sing siji duwe lara tipes. Oh. Sing siji mbae wis apa mengkari apa jenenge kritis. Iya. Sing siji ndi? Anake sakit. Anake lara. Wong tak omongi ngeyel kok nek kowe laris ki anakmu titipno panti asuhan. Men ora ngrepotke ngono lho. Kok nek takoni bapakne nang ndi mbokne nang ndi mati kabeh. Ngono wis beres kok. Ya ora tegel kok. Ora apa-apa sementara mbokne bapakne dipatekke sik ora apa-apa. Ning golek dhuwit engko nek wis sedhite akeh anake dijukuk ngono. Iya. Lho, bapakne kok hidup lagi? Iya, ini emang hidup lagi ngono. Sudah dices ngono. Iya nembang. Nggih. Dina Minggu kang tak anti
Sinamun. Gamelane rada piye kok? Wis bener urung ya suaraku? Apa? Pun bener. Ayo bener gamelane ro suaramu. Lah ngopo to kok? Gamelan anyar wajake. Ha iki gamelan iki nggo tuku lambemu entuk papat kok. Ora ket mau kok nesu iki ngopo ngono lho. Ben aku lagi mbok ora kebeneran aku pakai lagi. Ora aja sok gampang nesu. Ngapa? Gampang tuwa, engko nek stroke piye? Mbok cangkemmu sing apik. Ya mulai slow saja. Oh jeneng kowe nek aku lara kowe ya bingung lek golek dit piye ayo. Ayo. Kepar nyinden ning perapatan kowe. Ya aja. Dina Minggu karo nggawa besek kae. Ya aja jenengan sehat selalu. Ah, ngundungake ngono kok. Maksudku mbok aja nesu wae ngono lho. Tergantung pikiran, nek pikiran semelek ya ora nesu. Ya pikirane tinggal ngomah sik mau. Iki kok kewanen to suwe-suwe. Lah ya maksudnya pikiran sing marai mangkel iki rasah dipikir ngono lho. Bener kudune wong nyambut gawe profesional. Wis tak gawe seneng Tin. Yo, wah apik tenan. Ayo Tin. Durung tau lho ana sinden cangkeme kaya ngono kowe. Ya wis lah sak karepmu, arep nesu ya luwih. Dina Minggu, ayo Mas neng pira loka. Ya. Tina muni Ngaya ngaya Ini ada satu hal yang membanggakan loh. Apa itu? Ternyata sobat ngebiar ora kalah karo sobat ambiar. Apanya? Lah iki wong delok semene akeh iki ayo. nggih hebat apa luar tenan iki, biasa. wis, Dadi aja dianggep wayang iki penontone sithik, wayang iki penontone sithik ora iso dienggo sosialisasi. Oh bisa. Iya, bisa wayang itu. Sakit tertib nggih, Tertib. lungguh kabeh, ra ono iya. sing ngadeg. Ha kae ana sing ngadeg madhep rono kae. Oh nguyuh kok Tin. Malah ana sing wedan. Napa, Pak? Bocah kok mangan mbokne. Endi to, Pak? Wis jaman biyen ora ditokke. Mbok menawa do lali. Kok mangan mbokne piye ta? Oh, wong ngemiki kok. Oh, lah kok dalange ngemetke kok ngemiki barang. Ayo nggo cegah lek. Pengen ya? Pengen. Kowe ora ngerti to, apa sejarahe kok penabuh biyen ki ora tau ngantuk. Napa Rogan? Ha kuwi mergane ana sambung rapete karo kuwi iki ora saru. Lah napa? Jaman bapakku biyen bapakku ya dalang. Iya. Nek nonton wayang ki sore ngene iki piyai kakung. Ciri khase ning Bantul lho, no. Sore ngene iki piyai kakung kok nek jam 1:30 sing kakung kondur bojone karo anake digugah. Ayo buar ndelok golek apa ora. Terus do mangkat jam 3. Ibu-ibu. Jam 3 kae terus do tengok nang pinggir panggung ngene iki karo do mangku anake. Oh, iya toh. Heeh. Kadang kala ana sing anake nangis, wis tanpa pikir ringo-ringo langsung blesek ngono kuwi. Piyaga sing maune ngantuke dadi saiki wis ra ono saiki. Heeh. Saiki angel, yo dianakke ne yo. Apa sinden nggawa anak saiki? Terus piye? Ya ora apa-apa, bebas wae. Ya ora iso. Nek lagi saben bengi, cuk. Nek nganggo daster iso. Nek kebayak ya ora iso no. Ya carane. Ana gunting kok. Nek ben-bengi tombok. Iya, bacotke. Intermezzo wae ra apa-apa. Iya. Anane pijer maya. Pinter golek ilasan
alasan, pinter golek alasan. Pinter golek alasan ngander-ander angen dukur. Aku Ngopo? arep ngombe. Ora sajake ngelak tenan apa ya ket mau kok ngombe-ngombe. Sumuk. Sumuk. Hawane ora umum panase. Sumuk ya dicopot kuwi. Apane? Lambine. Aneh-aneh kene. Ya kan sumuk apa ditipasi? Nah iki wae lho, aku wis ngedep kipas angin. Nggih, iki wae isih gembrobyos. Pak Wanda kipasi lho, ora meng dolanan apa kuwi. Aja iki tak mimi. Iya, sugihanku iki. Mau wis arep munggah panggung wis nyedaki aku. Lah napa? Ini lapangane sing rada gawat sisih pojokan. Terus jenengan kan napa? Terus aku muni lha piye lek wis tak jawab. Jawabane angel apa gampang? Gampang. Harus sing pinggir pojok kono kae wis jan njuk dite 1000 tak sebarane dhuwit. Nek ora duwe 50 gelem ora? Gelem. Abul demite iki. Demit kok njujuli. Kaya 50 gelem ora? Sereng tak goleke jujul ngono ayo. Demit kok nggawa sangu. Yo.